Oh pasti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tembe urine nadyan isih ana pasti bakal tuwa tinggal aku sing sarwa prasaja Bebas
pinten lan dalu mung 5 wektu kanggo prasta Kidung Srina Tokas Maran manise anggugah wanging netra suwe-suwe angangen
Hardane lara brangti solae ketaman woyo ora ana usada beja ingkang andar beni Nimas ayu nyoto kang karya gas Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu nunggu kowe bali yo karepmu ora bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari yo mung sira kangen bisa nabati sing siji ki sindene langgi rapenak awake dadi keset. aja sampeyan kunjung atur dumateng sedaya para langkah Bapak Ibu kang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng sang sekerawuhipun sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambing rahapi kedaran sampun samekta sinambing laras campur sari mara tresna suka wati siningkuyung alkalin audio sound kondang buku itu bergarakan langsung lumantar foto bersyuting Pugel Cakil Seragen. Aku
ana maling gedong kemana-mana rasa kangen rapi semari hamong sira nang bisa nambani lo iki nek jangkep bablas ke Dendang Semarang penak ya yu pol dari mana ora masuk tapi sepiro toh beda larase beda ya le iya ini dia si jali-jali ayo ganti Dek Ragil nano aja Ngene Pakde Praptoyi senengane tuti. Oh iya, Pakde Prapto. Bu Marni, Mas Slamet, asik. Spesial Mbak Sri, Mbak Tina, ayo joget Kebumen Mbak Sri. bergoyang, asik. Ayo Bu Marni, Paijo, Paijan yang ra kerja ora jajan. Wis ora krasa Keluyuran keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mitur anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi neman yen nganti kaklewang liyan yen si podang atutut ati kepranan samsaya sarwi ngoceh sarwi ngoceh dheweke penco-pencoan tak sama bojone moro tresno untuk Anda semuanya. Udang kuning agawe pikirku komeng Seret ireng seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga ipo bunga yen lakon dadi bojone Mas Boge arep gampang atiku kaklewang liyan yen si podang andutut api kang nyayang saya mendo atiku samsaya dadah tak senati son pikan mulut tendo monggo Bu Marni Arpina Reka bergoyang asik. Bu Marni spesial buat Bu Marni juragane travel Mas Slamet Pak Slamet nggih mangke diaturke Sri adiknya ibu siapa ibu sinten Bu Mina heeh Mbak spesial Mina. kagem Mbak Tina Iya
mubeng mubeng mitur anggonku goleki ora krasa ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman neman yen nganti keklewang liyan siji pondang andudon ati kepranan kegancangan keganjangan tak rindik saka kaduwe sarwi ngoceh sarwi ngoceh dheweke mencok-encokan tak sawang bojone udang kuning agawe pikirku komen seret ireng seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga ibu bunga yen lakon dadi bojone terus gampang atiku keklewang liyan yen si podang andudun ati kepranan suramandu atiku sansaya tak sanani sun pikat mulut ngeten Pak Slamet mumpung tasih wonten mriki ngersake lagune napa monggo cah diaturke Sri Huning spesial Bu Marni Sri Huning iya asik bersama dengan Moro Tresno Sukowati tan kantun kagem Mas Slamet Bu Marni Kebumen ayo Pak bergoyang Ayune joget Pak Ayune nah ben kemringet Sri Huning posting kutuban labu tresno twen saboyo pati marang Raden Wirat Moyo kang wis prasetyo hanantuk ganti Sri Huning datang Rahito kang ditresno kadange pribadi Wirat Moyo putrane Rasura lame adipati tunggal Sri Huning putrane ngati wong sopati nalika kabubuhe Matyaloka Godreng tadi lawan minak cintu hae Pak D Slamet pripun Mas lanjut aja Pak D lah piye Mas Mas Slamet umure lagi 36 mosok tambahi piro Ya, tambahi paling- pinten Pak D 5 sasi 5 tahun biyen nek nyambut gawe sregepe ra umum sakniki kerjane napa Pak D travel iki lho Oh, cah travel. maca apa ora to iki travel Ibu Marni mau ku ya karo bojone oh ngono kuwi garwane kaya iki garwane Bu Marni bocah rata dolan ya ngene iki punten nggih Pak D Bu punten nggih ngampil sekedap apa mbok kira Bu Marni iki bojoku apa piye ya ora apa-apa ketoke cocok Bu kok, Marni Mas. iki garwane ya Mas Slamet iki ngono nggih ta Pak tenanan oh ayo nggih dimasukin kok terus geser nang Ya. kene pepunden-pepunden tresnane slow ae Wirat Moyo dinapiti ning rana Sri Huning
sampean juga. Kagungan aku mboten. Lagune napa ngersake lagu? Sing penting gayeng nggih. Gayeng. Bu enak lagune, Bu? Selendang biru. Selendang biru sing putih. Katresnane wirat mayor. Dinambitin Roro Sri Huning. Senadyan bekasane roprating lampus ala negara. Oke, Mas Bogel. Nggih. Tombo kesel ya Kang Dang ya. Tresna aku nyawang selendang biru. Wine cara hengki, Dik. Piye? Suling babu. Janji selendang biru, selendang biru, amun enake ati. Nora tekan batin setiamu. Kur Dek, tak kei mic buke, Ya. Bu Sumirah. Heeh. Jebule iso nyinden. Suaranya bagus. Niki mantan sinden loh, Lah iya, Mas. selendang birune bareng, Pesinden cetung. Magetan. Niki Bu Sumirah. Jenengan saged nembang no. Ya. Mboten Pilih apa-apa, bayar penting napa niku. pripun? Nah, nggih. Mboten perlu nembang. Iki Peraturan anyar saiki. niki mau dereng di DP nggih. Yuk bareng Cirolu. Biru. Tatapan janjimu selendang biru. Asik moro tresno. Selendang biru. Kang Endang, jangan kemana-mana. Habis ini runtah loh nanti.
Kasihan sampai pagi tuh, nggak tidur. Hane janji selendang biru selendang biru amun enake ati nganti karo lier-lier Nora tekan batin setiamu selendang biru niki suwok nopo tambah malih suwok gropak tatapan janjimu selendang biru sampun dipun aturaken aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang angel dilalekke Rono Usadala Ro Asmara hae nah ngenten iki lho wah jan pripun Mas lah aja ditampani lebih ya Mas ngomong kaya ngono mambut tampani iki lho ditum lho kaya wong siji lho kantone nggih matur sembah nuwun Bapak Mas Prapto Pak Prapto ngos ragen oh nggih, berarti tanggane dhewe padha ndawunge to? Iya. Heeh. Karang Malang aku. Oh iya ding beda ke kacamatan. Tak ya, Mas. Ya. Nano. aku nganteni tak gendong kemana-mana aku bisa Tresno untuk Anda semuanya. Bukitan Kantor kagem keluarga besar dari Raya Lobak Baterai Indonesia. Energizer digoyang. Goyang jempolnya Bu. Ya, sini. Masa babagel? Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae
dilalekke tenane wong ayu Ki bablas ki udan kangen Tik, rakyat tang sak pupuh ya. Nggih, niki juga permintaan Pak Dewarso. Lah, sing 71 kuwi to. Iya. Kuwi penggemar awak dhewe Cisaeng. Iya. Pangenane udan kangen. Iya. Juga spesial untuk Mbak Esti yang dari Bekasi. Nggih, Bu Uwin Mister juga. Grandong, driver Pamulang Ciputat. Kuwi nek nyopir karo mendem terus. Oh iya. Grandong kuwi. Wong kok mendem bae lho Mas Grandong. Wah, ora mari-mari. Ya, bablas ki udan kangen Mas Woko. Aku ngerti gendong kemana-mana aku bisa nambani rasa kangenku moro tresno iki yo Pak Dewarso goyang yo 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 ser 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 paico paican yen ra kerja ra jajan masuk ya Mbak wis pirang taun lawase ana kene kontene slirane antu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku masuk wong ayu wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah neng ati nadyan sakedheping netra ati gelo muga antuk tapa kowe ngerti ra Pak De Parmen iki Pripun? bugel karo titik persis ya Jan Kok persis ngene iki samane? lho Dik golek bojo iki Pak Parmen iki Bapak Parmin nggih. lah salahmu dhewe bagian kono ben dadi MC rong dina tok Iya. Iki hake iki biasane Pak Departemen nggih 50-50 ngono. sepi Oh saiki diganti. Oh iya. disuwuk ya Mas Rasa ati katingan kaya kowe istri rambut jroning ati dadi gelem tak ngekeki selera ora ono matur sembah nuwun Matur suwun Pak De Prapto. Sama katuripun
badhe mewakili nyanyi monggo. Monggo Mas. Oh. Kaya nonton iku lho, ketoprak ngono ya. Asik. Pak goyang Pak. Monggo Pak CEO. Mas Muji. Sasa. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak neng tawang mangu anteling srengenge ana kene aku nunggu kowe perawan selong tak SMS rambalesi yen tak telepon apalah bapak teni mangkel aku mangkel yen kepedhok irungmu mesti tak jiwal lala jiwal lali janjine Pak Muji goyang Pak Muji alesane mangkelake wah ini sapa wong sing ora ketho aduh dandan kowe ora teko Hae. Perlu bantuan Pak Muji. Pripun? Nyileh ditmu 50 Nyileh siji. njaluk. Ora modar gene engko tak balekke. Engko ngelapi keringet. Mas Muji sakno aku ki lho Pokoknya aku kemerotol nyileh ngene ditmu lho siji, Mas. lebar tak Mas. balekke. Ya Allah, ketawur enek sing kowe yo lha yo to. Wedi tiup-tiup apa piye ngono. Masa Kemerotol ngene lho Mas, pereh aku Mas. masa. Kaya wong kena dumpo wae. Jan-jan kowe ning ngendi? Asik. Gelagatmu sajak nyongkriyan. Bablaske gubuk asmara Mas Hengki. Atiku Malik slendro. Kowe malah kowe kancan karo wanita liya. ah. Ayo. Kang Mas. Piye? Perih Mas. Peraya dilapisi. Owe. Rasah cedak-cedak perawan. Wong kok senengane. Sesak lebu sedek. Yen lewat aku kelingan kupuk kae biyen tanggo leren ning cagak kabak tulisan warna abang padha isih kan Mas mandek Mas hae Mas, tolong. iki ya kebangetan kok ini Iki piye iki tekan. aku dhewe ora tau apa-apa kaya ngene kok wong nyawer kok tisu Kowe njalukmu apa? Cedak-cedak njaluk perawan apa? barang. Modus apa piye? Aku jek kurang apa piye, Mas? titanono Aku yo jek enom lho. Aku jek remaja. rangsake wong ngene brobyos kabeh wong ngene Terus. aku Terus. aku mati Terus. mudeng dhewe nyah ngono nek kowe nyah kira-kira pengen lah iya dek panjang tentekan omahmu Mas, piye? pereh, Mas, pereh. kok pereh barang Iki kone tekan kene lho. oke baik sotenge tutup Protes isik barang. Iki aja mbok culek, Mas. lah piye to ini Alon-alon. Tekan ndas barang iki lho. lah ngendi to sing pereh Jenengi gubuk ah bingi
teko lho saiki ora apa-apa. Ya Pak Slamet. Ya. Mbak Sri mau nyanyi? Monggo Bu Marni nyanyi kali kula. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak menyang sawang empangmu nganti linge srengenge ono kene aku nunggu tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku bangga yen kepan kok irungmu bakal tak cimel lala cimel lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora ngelok kadung dandan Bu Marni ora teko hae monggo to lagi kok ora nek sing kersa joget to bagaikan sayur tanpa garam ini gimana apa sudahan aja ayo ayo siapa yang mau nemenin joget tenang aja nggak minta saweran nggak apa-apa yang penting nemenin joget biar gayeng janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyubriyani hatiku sujono kowe malah gandeng rati moro tresno. Yeah.
biar agak langsing dikit gitu loh.